哦啊。
Hei, para Poto Patih tan temenggung prajurit kabeh wae. Wah, aduh teko wae abung murni jaya aku depake ning kene iki. Wah. Tibakno sedulurku kabeh te. Walah, ya taun ketemu sedulur kabeh ning kene te. Oh, malah matur rembah nuwun. Aku kecetuk. Porok dulurku ning kene kabeh wae padha seger kuwarasan. Mula kepenakno teh tak batute anggon ke dedolanan ning ngene ae.
aku ini sakjane ambek aku wis ngos-ngosan. Hei yo kabeh wae yo bareng-bareng hei. Rasa
mandale ati yo mulo i semis kadung jati yo sing kuyat iso nyangga
Kontrae dhewe ngawur balang karo pisan. Yo saiki gentenan kok. Gentenan piye rumahmu yo? Sing jaran manjak. Sing manjak jaran. Ngono. Arpane piro? Gentenan yo sore. Gentenan piye? Ayo. Eh, duite sapa colongno? Lah kurang ajar. Lah kok dhek to Pak, lah dhewe ora. Lah kowe iki tak wong. Lirno pangen dapur lepas duitmu. Lah terakhir ini dulur lho Pak. Heeh, dhek dulur oke kurang ajar nah. Tapi kita ono lek ning kono ana kali jajan tak gobak ning kali cak kali ndi mau. Semengkok mau. Apa iku ndi? Wani opo ora kak wene aku ditenono tak mek-mek ning mobil kowe. Ayo mejul njangi mejul mejul. Tak tukang kowe. Aku gak lek joget tak gitu kok. Eh? Jalur sing di omah. Ah, engko sore tak bayar karo Mbah Mun. Yo lak dugang pisan kowe iku. Ayo. Balik. Mlaku balikmu. Ora teko omah kowe. Aku nginep Mbak Yuku, aku di Mbak Yu nang kene. Aman, dikendalikan. Lho, kelitisan. Ayo. Ayo. Balik. Eh, tuku papas aku yo. Yo. Endi? Dolan. Lha rumah sampeyan iki sedo omah dolan. Hah? Golek rondo, jebayi Kang. Anake pacok njaluk rondo ning jebayi apit-apit. Wah. Apa nyawari? Hah? Aja ngono. Ngene. Di ADU. Ora to? Heeh. Ora to, Pak? Heeh. Oh, lah mantep pisan kowe. Sini lah, Pak. Oleh. Ayo. Dang makai makai rel. Lo coba sing. Bareng bareng bareng. Tapi bareng. Yo bareng bareng bareng. Cari mu bareng. Oh. Eh, karo kopi aja tak takon. Bareng tapi tak terus. Kasih cici. Heeh. Kok dise kok dise? Kendang, kendange Mas, keplak Mas. Tung ya. Tung yo. Ben, eh? Sitae, sitae, sitae. Ayo, saya gak perlu kuatem. Tok, tung. Ya, ya, dang. Tung, tak, bleng, ayo. Tung, tak, leh. Lihat ini model. Wes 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 citae sumpah kuwi. Ayo dang sing saya musik ketemu. Sing ketemu ping 5. Ora ping 5 takon galuk dhewe. Tak krumu reget. Ayo ping 5. Heeh. Ayo dang, Pak. Ayo masuk. Tok. Hahaha. Benar ya?
Bansu apa ini lho? Kan naik kota-kota ini lho. Baca belon apa ini? Bansu ini. Hei pak, langsung di kota-kota naik kejuan bensu. Ini ada belon apa ini? Bansu, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Lihat wes ayo. Tong tak blek ping 10. Ayo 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 thank you.